Enten kula kan wingit ta ora. Oh, mboten tenan. Ayo. Lalah dheke izin terus apa kuwi dingklike ditinggal. Awet-awet karo cah-cah kuwi. Isine rowen-orno bae. Tragedi. Aja sok ngadahi jajan nang nggen dingklik kok. Mbuh wis pirang sasi kuwi, lempermu lho ora. Lemper napa ta Pak Iya? Sing nek dingklik lho. Napa nggih to? Wong kudu iso ngeguhne piye carane. Ah nggih nyatane Kula nggih. nyober niku 15 tahun Lah. ora duwe SIM durung tau kemomen. Lah niku kok iso nganti kaya ngono ki piye? Nyober angkong kok, Bos. Sik to iki tak rungokne tenanan lho. Jenenge wong lek nyopir tanpa SIM iki tegese ra tertib karo aturan lalu lintas. Jane dapure angkong nggih apa ora nggih. Awak sadurunge iso tuku penter niku nggih kuli bangunan. Sampeyan? Urip niku sedaya niku nganggo proses. Ngoten. Kula niti karir niku nggih ten gentungan niki. Nek kalau dadi cucuk lampah niku yen mboten klantu sing dadi manten Mas Yuk niku sing cucuk lampah kula. Dereng usum campur sari. Kaya gelem mantene cucuk lampahe jenengan. Lah nyatane nggih tentrem. Ayem tentrem uripe nggih makmur. Syukur. Monggo ingkang badhe putrane dadi manten cucuk lampahe kula mesti uripe makmur. Tenan sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Dewe niku tentawang mau nggih. Pripun? Saderenge niku ora duwe apa-apa. Nggih. Mantu terus kula kan cucuk lampah, Nggih. cantang balung. Bar duwe gawe alhamdulillah, Bos. Sukses. Utange akeh. Tok. Tek entek-entekane kaya ngono. Dene jenengan mbiyen iki cikal bakale kok kene ya. Nggih. Le babat kok kene. Nggih kula tut buri kalih Mas Narso stres niku nggih kiwa tengan mriki bendha. Oh alah, nggih. Berarti ya tanpa beda kaya Pak Benjo kuwi, mbiyen ya merangkak dari bawah. Dari bawah niku wah Mbiyen niku nguluh rekoso. bekecot barang mbiyen. Bekecot niku men golek bekecot men resikone gede lho, Bos. Lho Gur, Maling kok. ya kudune izin sik to karo sing kagungan pekarangan. Lah wong golek bekecot niku bengi do wis turu kok. Mbok awan lek golek bekecot. Bekecot kok awan yo ndelik. Oh, lek awan ndelik to Tau bekecot. nyuluh bekecot. Urung tahu aku. Lek mangan kerep lek nyuluh urung tahu aku. Sampean yo anu wis tahu nyuluh bekecot ngono. Ampun nate wong kula nggih kalih Mas Benjo niku. Meniti karir golek bekecot sadurunge duwe rumah makan kula kalih kula. Ngoten. Wah Mas Benjo ki yo cerdik kok. Dadi Cerdike. wis golek, mosok golek itu akeh. Kanca-kancane dilumpukne dadi pengepul. Oh, mlukuke ning kono kabeh. Nggih. Niku enten grupe sing golek bekecot ngono, pengepul lah Mas Benjo duwe channel, duwe link. Store tembriko. Heeh. Dadi sok ngrembrokon niku. Oh, ngoten. Lah niku- Akhire 4 tahun to niku. Nggih. Bekecot dadi rica-rica mentok. Nggih. Niku kalih Pak Hanung. Oh, Pak Dewan. Iki Pak Dewan. Niku rawuh. Rawuh to Pak Anung? Lah, Oh, nggih. ngicipi rica-rica anu apa? Anu sate bekecot niku. Nggih. Kowe pinter coba mentok iki rica-ricanen rasane piye ngono. Dadi pangane sembriki. Ngrembaka lah niku asline niku sing ngetes Pak Hanung niku. Oh, nggih. Wau nggih Mas Benjo nggih paring dawuh. Kula asline riyen niku sing ndhawuhi memberi tantangan ini Pak Hanung niku. Pak Hanung niku mulana ajeng kados napa Pak Hanung niku nggih. Matur nuwun Pak Hanung. Nggih. Nggih tegese riyen lak jenengan iki le rekoso bareng karo Pak Benjo mergo golek bekecot. Golek bekecot. Sakniki Pak Benjo pun sukses kados ngaten menika le lancar usahanya. Ning jenengan nuwun sewu kok tetep dadi gareng. Nggih ngapunten wong jatahe dhewe-dhewe. Nggih. Dadi jatahe dhewe-dhewe niku ten kuliner alhamdulillah kula niku mung gareng urip kula alhamdulillah sarwa cukup. Cukup. Nggih. Syukur. Mergo gedhi rasa syukure. Cukup memprihatinkan. Aja kaya ngono kuwi. Kuwi tegese wong sing ora seneng syukur karo Gusti ngono kuwi. Nggih, syukur. Mula lek ngopo-ngopo ya lek dadi anak, pamane jenengan anak to. Ampuhe-ampuh ora kaya dongane wong tuwa. Maton jenengan lahir batin nyuwun pangestu karo wong tuwa mbuh kakung apa putri, mesti dayane gedhe.
Tenan niku kula pitados ngendika jenengan. Lah iya. Kula niku golek rejeki ngantek merantau ke luar Jawa barang. Lah kuwi. Ten Kalimantan kula nyuwun pangestu Pak Bu kula ajeng nyambut damel ten Kalimantan muga-muga lancar nggih. Ya Le, Reng kowe nyambut gawe ning Kalimantan muga-muga ora enek apa-apa. Mang taun ora duwe apa-apa. Nggih, ora kok perkara ngono. Kuwi kersane Pak Ibu jenengane muga-muga ora ana alangan apa-apa ngono lho. Karepe ngoten niku sing kula rasake ten mriku niku 5 taun iki ya ora duwe apa-apa. Masyaallah. Terus kula mulai terus kula cabut. Kula nyuwun Pak Bu donga jenengan kok jenengan cabut soalnya jenengan dongane kula niku jane apik ten nyatane teko mriku kula ora duwe apa-apa. Terus? Ya, kowe bali rono neh. Muga kowe ning tanah rantau uripmu sarwa kecukupan. Wah, alhamdulillah. Apik dungane. Mangkat melih. Terus Cukup, Pak. 5 tahun cukup. cukup. Cukup nggo mangan. Dadi ra nggawa tabungan apa piye ora? Walah pangane keter. Aja ngono. Ning nyatane seorang gareng seniman kaya kula niki lak menguripe ning Tarup. Nggih. Nggih to. Kula nggih ngerti putra-putra jenengan ya do sukses-sukses kabeh alhamdulillah kula malu seneng. Alhamdulillah. Sing bajeng niki nggih pun omah-omah. Syukur. Nggih. Jadi usaha pengusaha channel jumputan niku. Napa niku? Channel jumputan niku sediakem ibu-ibu niku lho. Wangkin nggih. Ngoten niku. Heeh. Terus sing nomor 2 Dadi apa? pelayaran. Alhamdulillah. Kuwi rezekine akeh, kuwi gajine gedhe pelayaran. Well, lagi nonton, Bos. Kok iso? Nonton usum wong duwe gawe apa ora ngoten. Kok iso hubungane karo wong duwe gawe? Pelayaran ini masang layar ngeten iki kok. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Kan dinas perkaretan bagian pemasaran. Dinas perkaretan ini apa ono? Enten Kok pemasaran? ten Kalimantan mriko. Bagian apa kuwi? Dinas bagian pemasaran. Terus ngapa tugasnya? Dinas perkaretan bagian pemasaran. Alah, dodol plendungan. Masya Allah. Lah kok ora ono sing bejaji ngono lho. Sing penting niku halal, Bos. Amin, amin ya rabbal alamin. Ayem tentrem keluargane. Kados kula niku nggih nyatane ya mung gareng alhamdulillah pun iso tuku lemah mburi omah. Syukur. Pinten meter ora? Rongkol, Bos. Nggih nguruk kebon. Astagfirullahaladzim. Tak kira lek omah sing lemah jembar apa piye ngono kuwi ora. Ning jenengan mirsani piyayi nggih dungan pripun? Luar biasa, Bos. Dasare dirawuhi karo Pak Hanung lho kaya memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-80. Apa kuwi? Temane kae bersatu, berdaulat, rakyat sejahtera, Indonesia maju. Semoga masyarakat Gentungan tambah maju, sukses, jadi masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma. Kok amine akeh men to? Awe yo ben semangat to, Bos. Oh iya, mergo kemerdekaan ya ki ya. Nggih, gareng anggur ngapunten sowan. Ulanem sedaya menika tresna kalian budaya, nadyanto wayang menika umuripun nggih sampun kathah sanget ning parandene di tengah-tengah kemajuan teknologi yang kados mekaten parandene wayang menika tetep dipun payungi kalian Gusti ingkang nyipta jagat ketitik taksih eksis ngantos dumugi semanten. Nah menika Nanti diakui dunia. Diakui dunia. Kok saged? UNESCO. Wah, UNESCO ini kepanjangan apa, Mas? United Nations Education Scientific Culture Organization. Kuwi tenan apa ora? Dosen-dosene bener-bener kuwi. Dosen kendi ora? Lah ketika wayang niku pikantuk penghargaan sebagai warisan dunia tak benda, nggih to. Niku ing tahun 2023 lan ugi 2024 akhiripun nuwun sewu wayang niki mboten namung dadi darbeke wong Indonesia, dudu darbeke wong Jawa tok. Lan wayang mboten namung ngomongaken wayang kulit lho Mas Gareng. Lah nggih. Klebu wayang wong kaya jenengan niku, wayang golek, terus wayang
sak-Indonesia ingkang pikantuk penghargaan, dan penghargaan itu akan selalu langgeng dan lestari ketika wayang itu masih hidup di masyarakat. Lha kuwi ngoten niku. Mulane niki mung arep-arep budaya iso ngrembaka niku muga-muga kathah sing nanggap. Amin, amin ya rabbal alamin. Nek sing nanggap nggih mung awake dhewe pelaku budaya nggih termasuk bingung ya. Bungan lan ugi Mas Benjo. Aku termasuk niki kula niku sing ngaken nggih Mas Benjo. Nggih, sami, sami. Nggih. Muga-muga rezekine Mas Benjo ora luka tambah kebak, iso sempulur rezekine sangsaya ngrembaka. Usahane rumah makan selera pemberani tambah ngrembaka nguncara hanjayeng bawana. Amin, amin ya rabbal alamin. Lan yang terpenting panjenengane tansah dipun paringi sehat walafiat lha kuwi sing penting. Nggih niku mergo lek ra sehat kan ngopo-ngopo ki ra penak to Mas. Nggih. Mila sing penting iki bab niku. Lah gandeng wayang menika sampun pikantuk penghargaan lan ugi dipun tresnani kaliyan piyai kathah nggih sak saged-saged sak gaduhing nalar sak kadaring lampah ngaturaken panglipur kunjuk dumateng sedaya para lenggah ingkang wonten lokasi ugi ingkang wonten ing streaming makaten nggih. Kula golekne kanca men ora kesepian jenengan tur ngeten niki pancen rada ewuh. Kula kaliyan jenengan lak ungkur-ungkuran to ngeten niki. Lah nggih mboten iso tatap muka. Ngeten niki kan ora iso nyawang mimike iki piye mboten saged nggih. Mila jenengan kula golekne kanca. Sinten, Bos? Lah, siapa lagi kalau mboten Mbak Dian Munasiroh. Nah, menika nggih. Mumpung tasih eksis dereng istirahat amargi menika nembe bobot mangke insyaallah Oktober menika kedah cuti cara wong kerja nika amargi pun gedhe mosok arek etat-etot kalih nyinden kan mboten prayogi ngoten niku. Kejawi lek bojo kula riyen niku pancen nganti 8 sasi no sik nekat nyinden ngoten niku bogese riyen. Ini ya ora nek gangguan kesehatan kanggone jabang bayi kok nyatane ya. 5 sasi. Nggih. Nggih ngentosi sekawan sasi. Nggih. Dikapakne. Dikapakne. Lah iya sekawan sasi kan wis wayahe. 9 sasi 10 dina mengke pun muga-muga lancar. Amin. Mboten wonten pampengan napa-napa. Amin. 5 sasi ora ndemok aku. Ya coyan 7 sasi ditembangke. Ditembangke apa lek 7 sasi? Lho. 7 sasi. Kuwi tembang temane kangen ya ora. Lah nggih mboten. Pelak. Mojiroji. Ya. Mau 6 ngono no. 7 sasi bojoku nggone ngerbini. Ya. Kurang sasi bojoku nglairke bayi. Iya. Jos. Muga-muga bocah besok ora ciri. Amin. Rina wangi mung tansah tak anti-anti. Lahir lancar selamat rene alangan. Yen sesasi engko didongakne meneh. Nggih, nah, dongane piye? Dongane piye? Yen sesasi Halah Bu Kesi dereng 3 sasi nggih jenengan gencer Pak. lah apa ngicek. Oh, aku iki ora gencer, aku sing digencer malah ora kok ngono kuwi nggih. Ora mungkin Kyai Putri kok gencer. Sing mrusul ki ya sing lanang. Heeh, pancen anakku jarake cudeg-cedeg lho, sing barep ae kelas Lah nggih. 2 SMP. Saniki sing nomor 2 kelas 1 SMP. Terus sing kembar kuwi kelas 5, kaya ngono kuwi. Letih lho secuwedeg-cedeg ngono ora. Iki pancen nek kanugrahane Gusti ngono kuwi. Ora njur karo Bukesi njur pancen karo bangsa ngono kuwi tanek ki ora jane. Biasa-biasa mawon. Kok seperti orang-orang biasa-biasa itulah ayo. Masa gak enak, Pak? Gak enak toh? Gak enak. Ayo Bu, intermezzo. Gak enak, ning banget enake ngono lho ora ngono kuwi ya. Iki mau sesasi, 2 sasi. Kenapa? 2 sasi. Iki 3 sasi wis rampung aku. Oh, 4 sasi berarti. 3 sasi wis ditunggal di anti-anti 3 sasi gawane Adi. Nggih. Wis 3 sasi ku wis rampung. Oh, rampung. Lagune ya pole mung kuwi.
Lah lawas to iki Pak ingin iki. Lawas. Wah, Apa malah sing rong ngenteni ya Raja Mala. Walah, lagi ngerti aku. Anu kan apa bos niki? Nembang. Nembang rumiyin menika nyuwun karyane Mbah Sukron Suwanda. Wah, oke. Nggih. Sino Apa? Sri Unik. Aja sampai kleru lho. Iya, iya. Iki putrane ku Lah, iya. laporan. Nah, semono kuwi. Putri kang sestyane. Putri malah ses iki lho. Kok iso putrine ses? Mula yen tuku kaset iki aja sing bajakan ora ngono kuwi dadine. Putri kang ses ayo nggih. Putri Kalustiane warni. Putri kang Sulistyang warni. Kalustiane warni. Sri Uning Mustika Tuban. Lumayan. Labuh tresna prapteng layon. Druk perang brung. Ayo ngene iki, ayo. Duk prang pojone. Kon manut aku kok. Druk perang brung ora ya. Duk prangkung pojone kara. Kene lho cikoke. Duk prangkung Bojonegara. Ngono. Ora iso bos. Lah wis dicontone mosok ora iso. Bebela Rangira Sri Uning kuku tadi mustikane Tuban. Ora jenengan nek campur sari biasanya nembange apa kok iso gagap nembang Sri Uning lho. Biasanya metu to iki. Biasa nggih, biasanya cakepane boten ngoten niku mulakno bingung. Lah niku sing bener Pak D. Oh berarti Ben mboten salah kaprah nek di Sing nyatene. tonton teng kaset-kaset niku lho. Oh iya. Maksudnya kene kan dadi tolak ukur to Mas. Pak D. Iya. Tonton kaset-kaset. Wis isine saiki mu flash disk. Nggih. Lho ning niki riyen nate mlebet rekaman ning kirangan dateng pundi? Kula kemutan rekamanipun rumiyin wonten Jayabaya Record Malang mriko. Rumiyin jaman semanten. Nggih, sing nyanyi kowe ya kancane dhewe lah. Lah iya. Nggih. Cobi langgamipun Mbak Dian Munasiroh. Nah iki sing piyayi teliti karo babakan notasi mesti ya tolok ukur iki kan. Ayo. Ya, Mbak. Kan Rahayu. Oh, salah. Kok salah? Meruh sampean. Mangesti darmane kautaman Rahayu. Mboten ding bener jenengan wau nggih. Oke nek sing ngandani Yosi kok wamuke ning kleru. Wah. Lha sampean kaya sapa? Oh iya kancane ning channel Jawa kuwi ya. Studio jenengan niku Non? kulino nggih rekaman channel Jawa. Ha, nggih. Matur Niki nuwun. suwi banget ra rekaman iki ngopo kok. Anu nelasne tayang riyen. Wah, rung tek to stoke. Dereng telas. Wah, masalah. Dereng telas wong diputeri terus. Oh, nggih. Biasanya 3 sasi bisa. Nggih. Ya semoga-moga mangindang rekaman melih kumpul kali kanca-kanca teng studio mriko. Nggih, Bos. Nggih. Lah niki pamundhute saking Pak Aris niki dipinangkani ngersakaken lewung. Nggih lewung. Lan ugi wau Mbak mantan Kepala Desa Gentungan pun kondur to. Oh, Pak Suryono. Pak Suryono ku Pak Wito. Ora ngersake apa? Anu ajeng dono swanten jan. Oh, dono semanten. Tapi- Monggo mulai tasik lenggah, monggo. Pun kondur.
Oh nggih, menawi sampun nggih sampun. Nggih, mboten napa-napa. Lewung nggih, Bos. Non? Lewung niku, Pak. Lewung. Nggih, nggih. Caturne. Yo, aturake coba kaya apa. Ki loro cukup ki loro ki. Mau Cekap, kowe cukup kok. telu Coba mencekap. kaya apa, nggih, nggih. Tapi Mbak Jajal Tri Hastuti. Nah, nggih. Nggih, kalih Bu Kesi. Ora ding, Bu Kesi. Kowe sing guyu, ayo kowe nong, ayo. aku melu nyawer upamane Bu Kesi. Nggih. Lah lek jogete iso ning rapal Bu Kesi iki apa-apa lek tembang saiki iki ora. Ayo, Mangga. Mbak Tri Astuti saking Ngawi kalian Mbak Winong Nawangsis sarengan kalian Gareng. Jeneng asmane Gareng sinten ta asline? Gareng Widodo. Gareng Widodo. Gareng Gepeng aslinipun alamatnya mboten Bejen-bejenipun kelurahan Dewi. Lah, pundi alamate? Temuireng Tegal Gede Karanganyar. Oh, Tegal Gede. Bejen niku ler terminal, lah kidul terminal niku Tegal Gede. Ya terminal terus bablas ngidul niku to? Nggih ngidul mengke enten omah tingkat Niku dalem jenengan. ngetan sithik. Oh, Mengke enten niku kursus komputer niku nggih. mau kaya dong-dong komputer ora nggih. Dingdong. Dingdong. Lawas banget. Zaman saiki ngene dingdong ora. Ayo iki tunggali Tetris barang kae lho kuwi ora. Ayo, yo coba Mbak Tri Astuti karo Mbak Winong Nawangsis. Apal ya. Nggih. Ayu-ayu kabeh. Bawa enggak Pak ini, Pak? Yo dibawani ngangge bawa. Ora bawa piye. Bawanya. Nek Mbak Tutik ora bawa yo rugi. Nah, itu. Role ya. Ayo. Mambengi Mbak Tutik ora mangkat rumah saku wayangan sepi sampun. Bohong. Nah, Mbak Tutik tenan. Hawane iki kaya tintrim ngono rasane nggih. Mboten wingit, Pak ya ya. Hah? Mboten wingit. Biasane enten kula kan wingit aura. Oh, mboten tenan. Ayo. Lalah dheke izin terus apa kuwi dingklike ditinggal. Awet-awet karo cah-cah kuwi. Lah. Isine warna bae. Tragedi. Aja sok ngadahi jajan nang nggen dingklik yo. Mbuh wis pirang sasi kuwi, lempermu lho ora. Lemper napa to Pak ya? Sing nek dingklek lho. Napa nggih to? Kowe iki nganti rubung semut ora nggih. Atake keliru. Ambune? Ambune pripun? Kowe dimutah mambu ora. Nggih. Monggo. Nggih. Bawane apa? Ayo, yang penting pelok. Lah Tutik iki sing apal. Ayo. Nggih, kula nderek mastere mawon Pak kan niki guru kula. Nggih, bener. Nggih. Sesepuh. Iya. Iya. Apa bebas. Napa nggih? Pangkur nggih saged. Pangkur. Nggih. Nggih saged. Anu nggih, biasa nggih Pak ya. Oh, biasa. Ampun sembarangan lho. Nggih. Mangke sampeyan malah tekan Kendal, Ciloko, ae malah. Jane niku spesialis saya lho. Oh, nggih to? Mboten. Ayo. Akhirnya, monggo cakepane nderek jenengan. Nggih. Mingkar mingku rengo kara Lho, kucing kok Semarang lho kok bar iki. saya masih agak pilek Pak Yoyo. Wah. Agak gangguan apa itu pernafasan. Ayo. Gangguan sinyal, ayo. Nek gangguan jiwa setiap hari Pak Yoyo. Syukur to lek ngakoni. ayo. Setiap saat ini tiada hari tanpa gangguan jiwa. Ganggu Mental. jiwane wong-wong kuwi lho malah. Mental saya juga agak terganggu. Ayo suwi lek pisan yo. Hakarana karena marati iku rumah sakit Pak Dwi. Aja mbok jujuk rumah sakit to. Siwi
Suaranya nek ngiki ngono lho semare api. Sebentar Pak Yoyo, pernafasan saya agak sempit. Wis karepe. Jane apa liyane Mbak Tutik muni pernapasan saya kurang Pak Yoyo. Aku mesti ngomong tak kei napas bantuan mesti ngono kuwi utawa napas buat. Lah begini. Jenengan mangke nek ndak semangat loh saya nanti. Oh iya wah bagus. Saya harus disupport loh ini. Karena bawa ini sangat sulit. Kalau enggak saya enggak ada yang bisa. Saya harus disupport ini. Oh iya, disupport karo Pak Lurah kuwi. Ayo. Ayo nong, ganti nong. Ayo. Oke. Sinawang resmine. Terima kasih. Ya apik iki Pak Degareng iki duet ya iki apik. Lagune apa iki? Kowe monggo nderek jenengan lek bergitai semua siap. Tambah ban. Apa Pak De? Wis kene permintaan kok kanca. Nggih. Pak Daris. Oh niki Oh jenengan Pak Daris. Wah nggih. Niku nomor 3 nggih. Nggih, jenengan dongakne sehat nggih. Nggih. Wah nggih. Niku pancen riyen sindan warga laras tetap kok nggih. Nggih sembahan. Nggih Pak Aris, matur nuwun. Napa? Tambal ban yo? Oh, ora seneng. Bukesi lagune napa? Niki Bukesi. Niki Pak Aris. Oh nggih. Nggih. Oh, manut Bukesi. Manut Bukesi, sebetnya Bukesi. Wah. Oh, alhamdulillah si enek sing tresno karo Bukesi jebule. Ora mung Sesideman Pak Dalang. Oh iya. Langsung. Nggih. Tanpa bawa. Anu Mbak Brigita mawon iki luwih sae, Pak. Loh, piye to sing dikersakne sampean kok ya ngono. Oh, ngapura nyuwanten Pak Aris nyuwun gunge samudra pangaksami nggih. Nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Mangke sanes wekdal kula lintoni nggih. Mugi-mugi Pak Aris tansah pinaringan sehat, matur nuwun anggenipun kepareng tresnani dumateng Saged Pak Dalang. Mbok Galar. Saged. Piye to? wis mari kok. Wis mari pisan. Ning ora sangat lho ya. Oh ya wis enggak. Wis tadungani terus mari. Siap, nggih. Sindungane awakmu to? Nggih. Wah, Umi-umi wae kula lak. mbake nyambi dukun barang saiki. Nggih mung sak isane. Nggih. Luwih becik paten. Aja no. Aja no lungguh. Langgam mawon. Bukesi lek Pak Aris mesti sing jaman semanten mesti ya sing langgam-langgam.